Wabarakatuh, selamat sore. Nah, iki sing request Mbah Muryono iki lho. Ya, iki sing request vlog Mbah Muryono kata banget. Pak D. Sehat Pak D? Alhamdulillah sehat. Pak D iki rumiyin rak ndek ngenger Mbah Narto dangu nggih. Sejak tahun berapa Pak D? Kira-kira tahun 77. 77. Mriko wonten mriko pertama sebagai napa Pak D? Sebagai penabuh. Penabung nggih. Nabung napa wektu niku? Wah, lupa yang itu ya balung ya aron. Aron. Kalau nggak salah ya kenong. Oh. Kalau nggak kenong ya gendal penerus. Waktu itu sing gender sing rebab sinten Pak D? Apa kalau wayangan ya Mas Gendon. Pak D Gendon. Kalau penengan ya Pak Koyo. Oh, Mbah Koyo sok anu nggih. Bagi ya, saya yang ngendang Pak Narto sendiri. Kok kula tau mireng crita niku nek Pak D sok dados carike Mbah Narto niku leres nggih. Kali Mbah Yati niku, keluarga Mbah Yati. Kadang-kadang kan kula niku wis dhisik nek teko mesti awal. Nggih, dadi tekone risik, liyane dolotok belakangan. Nek risik niku mesti dipanggil wala-wale. Terus Ya itu. Umur kan ngulon, kan rumah kulon kan rumahnya dua. Niku tengah anggrek niku. Anggrek nggih, anggrek. Semarang nggih. Nggih, ana anggrek kertas. Terus Mbak Narto nano-nano. Mungkin jenengan sing rengeng. Saya suruh nulis nadane. Satu baris, dua baris, tiga baris sampai selesai. Kalau sudah selesai, baris pertama mana kasih cakepan. Nulis. Ya enggak semua, enggak semua yang emot panjenengan salah satu sing panjenengan emuti yang panjenengan ingat waktu itu pas gending napa Pak D? Salah satu jenengan kelingan. Utawa yang pertama kali jenengan nalika nulis anu karyane Mbah sing terus jenengan nyari ini. Lupa. Ini kata nggih? Nggih, kata. Dirgahayu itu akhir. Oh. Itu nyirat jenengan nggih? Nggih, Dirgahayu lantaran pamuji iki sekalian itu. Sawang Dirgahayu itu. Sawang-sawangan, loncor-loncoran. Kan itu loncor-loncoran itu tak krungu malah. Sawang-sawangan kaya. Oh niku nggih. Plek barang lho. Nggih. Terus suruh jauh saja nih. Jenengan miji kronya melati rinun melati kenya melati. Nggih. Itu juga. Lho sing anu jenengan nggih? Nggih. Oh. Orang ira yo orang ira. Orang ira nggih, paling susek orang ira. Lah pripun? Lah masaku slidro. Pelok lho kok slidro. Kata minir. Ah, daminir ada yang dicek. Nggih. Nek niku napa leres teng anu? Teng Bali, teng pundi? Gawene. Oh, teng niku nggih teng Semarang. Oh. Nek sing jenengan sok cerita sing nonton wayang wong ning Bali napa pundi nika? Wis dadi gending napa nika? Nggih niku anu ning Lampung. Oh, Lampung. Pripun sejarahnya pripun? Lampung Mbah Narto mesti sebelumnya hari itu kan mesti sudah datang lah itu malam menjelang wayangan itu semalam sebelumnya itu kan ada waktu luang sedulan-dulan. Saya juga nggak ikut itu katanya. Terus bosnya ketoprak itu cantik. Apa nih? Bos ketopraknya itu cantik. Oh, bosnya ketoprak. Namanya lupa aku. Nah terus jadi lagu itu Langiro di Lampung kok ada. Itu. Tapi niku sing nulis Mbah Narto dhewe napa nggih njaluk anu tolong jenengan itu udah lain waktu enggak langsung itu. Saya di rumah rekaman itu nulis itu. Oh. Nggih. Bos ketoprak nggih sanes anu nggih. Sanes salah satu pemain sing ayu ngoten niki. Bos e. Nggih. Jenengan derek Mbah Narto ngantos Mbah Narto meninggal nggih. Nggih. Mulai 8 pokoknya semenjak pedalangan isi dulu ASKI itu pindah ke Kentingan itu agak
putus hubungan. Kalau masih di Sasono Mulyo, KCT itu bisa bersambung karena ada telepon. Tapi kalau ada kegiatan tuh Bu Narto mesti telepon. Berarti nalika njenengan ngenger wonten Semarang niku posisi sampun dados pengajar di napa jenenge? Pengiring wonten Dereng. Oh. Oke. Itu kalau nggak terlambat mungkin bareng-bareng. Dereng Bela Sungkawa. Bela Sungkawa masih itu mungkin bersama setelah salah saya di ASI itu terlambat, itu terus tahun belakang di ASI itu saya Semarang dulu. Ya. Nggih, bareng niku nggih, bareng derek Mbah